Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulillah hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syekhul Allamah Abdurrahman Ibn Khalil bin Khalil Al-Adrai Hadrati Syekh Abdul Fadl Abdullah As-Siddiq Al-Humari ala Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Sa'id bin Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahya Sayyid Ahlan wa ila hinal kiram gulis malik salam anggus muhibbur ridha wa ila asatidinal kiram Al-Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Mukhtar wa Ustaz Ali Hafid wa ila jami'il amwat fi hadzal makan wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhabil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi asamal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah Majelis Istighotsah Gobok Bambu rahimakumullah, melanjutkan pengawasan kita saking kitab Basyaratul Mahbub Bitakfirid Dzunub, kabar gembira bagi orang-orang yang dicintai Allah dengan peleburan dosa-dosa mereka. Pada bahasan yang lalu di bab pertama, beberapa amalan atau ucapan-ucapan yang bisa mendatangkan maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala, antara lain napa kala wingi wudu. Lalu yang kedua adzan. Termasuk saking bahasan dileburnya dosa seseorang dari adzan niki, begitu juga bagi orang-orang yang ketiga menjawab adzan. Muadzinnya sendiri diampuni dosanya, dan orang yang menjawab adzan itu juga diampuni. Dari hadis yang diriwayatkan saking Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yasma'ul muadzin, barang siapa yang mendengarkan muadzin, artinya mendengarkan azan, kemudian dia mengucapkan wa ana asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin rasulah. Dalam riwayat lain wa bi muhammadin nabiyya. Ya. Kata Rasulullah, hufirat lahu dzunubuhu, maka dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Saking bahasan menjawab adzan, mendengarkan, menjawab adzan, dan zikir yang barusan kita bacakan, kita sebutkan saking hadisnya Rasulullah, ini tempatnya ketika kita mendengar dan syahadat yang kedua, termasuk sunnah-sunnahnya adzan, antara lain ketika muadzin mengatakan asyhadu an la ilaha illallah yang kedua. Ya, jadi setelah Allahu Akbar kita mengikuti mendengarkan Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, kita jawab asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah wa ana asyhadu an la ilaha illallah. Kita setelah menjawab muadzin mengucapkan saya bersyahadat, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah, kita menjawab saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Kemudian wa asyhadu an la ilaha illallah. Ya, terus kita menjawab, kita tegaskan kembali wa ana asyhadu an la ilaha illallah, saya pun bersaksi tiada Tuhan selain Allah, wahdahu la syarikalah. Ya, hanya Allah
tiada sekutu baginya. Kemudian wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah hambanya Allah juga rasulnya. Kemudian ditambahi dengan raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulah. Ya, saya ridho Allah sebagai Tuhan saya. Ya. Wa bil islami dina, saya ridho Islam sebagai agama saya. Wa bi Muhammadin rasulah, dan Rasulullah Nabi Muhammad sebagai utusan Allah. Dalam satu riwayat, ketika Rasulullah menyampaikan hadis ini, mengajarkan kepada sahabat, kemudian sahabat Rasulullah mentalkin, bukan talkin istilahnya, talaki itu menuntun. Rasulullah mengucapkan, kemudian sahabat menirukan. Rasulullah menyampaikan, terus sahabat mengucapkan wa ana asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Pakai nabiyya, kata Rasulullah, wa bi Muhammadin rasulah, dibenerakan. Yang riwayat yang situ. Tetapi ada juga hadits lain yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah. Niki redaksinya wa bi Muhammadin nabiyya. Ya. Asyhadu an la ilallah dan boten wa anna Muhammad abdur rasuluh. Terus asyhadu an la ilaha illallah, terus jawab wa asyhadu an la ilaha illallah, langsung raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya, yang redaksi yang ini. Kata Rasulullah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar, maka dosa-dosa yang telah lalu dan dosa-dosa yang akan terjadi ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini para ulama membolehkan antara kita mengucapkan dengan redaksi yang rasulah atau yang nabiyah saja, atau menggabungkan antara keduanya dari dua riwayat, ya, karena tidak bertentangan hal tersebut, ya. Terus dalam melaksanakan amaliyah ibadah kita masing-masing, pelaksanaan zikir-zikir, diperbolehkan bagi seorang hamba ini menggabung-gabungkan antara zikir-zikir yang ada. Dari situ kemudian ulama kita mengajari wonten istighosa. Istighosa ini kan gabungan-gabungan dari berbagai macam zikir, tahlil, ya, dan lain-lain. Ini diperbolehkan. Dan kalau kita perhatikan, saking zikir yang kita baca, kita perdengarkan, kita sampaikan, saking hati Kanjeng Nabi niku wau, diawali dengan setelah syahadatain mengucapkan raditu billahi robba, pakai lafadz robba di sini. Wong salawangsul kita sampaikan lafadz robbun itu berbeda dengan lafadz ilahun. Kalau bahasa Indonesianya sama-sama Tuhan, ya, tetapi makna saking bahasa Arab, makna yang tersimpan di dalamnya, kalau lafadz ilah itu kecenderungannya kepada perkara ibadah, ya. Ilah niki kebalikan dari abdun. Abdun niku hamba, kalau ilah niki Tuhan. Ya, artinya Tuhan dari sisi penghambaan niku ilah. Karena kalimat tauhid, kalimat tahlil niku la ilaha illallah. Tetapi dalam redaksi ini pakai robbun. Sering kita singgung, robbun niki punya makna lebih luas daripada ilah. Robbun bisa bermakna kholik, pencipta, bisa bermakna malik, pemilik, bisa bermakna hafid, penjaga, bisa bermakna
napa sing ngurusi ngoten, sing ngurusi bahasa Indonesia sing ngurusi, sing ngrumat, sing ngurusi. Bisa bermakna kafi yang mencukupi ya. Yang jelas lafaz Rabbun itu lebih luas. Maneten surat Fatihah niku disebutkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dan itu nanti juga yang akan ditanyai oleh malaikat mungkar nakir atau malaikat basyir wa mubasyir. Kalau orang-orang yang beriman namanya malaikat basyir wa mubasyir. Basyir yang memberikan kabar gembira, ya mubasyir. Mungkar nakir malaikat yang diingkari. Maknane lek saking makna bahasa seperti diingkari artinya diingkari ketika hidup dan tidak bisa menjawab pertanyaannya ketika mati. Niku disebut malaikat mungkar nakir. Tapi orang-orang yang beriman mereka mendapatkan kegembiraan dengan datangnya malaikat tersebut untuk memberikan kabar gembira akan nikmat kubur, malaikat basyir wa mubasyir. Lah niki pertanyaan pertama niku man rabbuka. Talqin niku pertanyaan pertama man rabbuka. Masa langsung kita sampaikan ten kuburan mboten saged damel repekan. Sekalipun kita wasiat kepada anak turun kita, keluarga kita, lu wasiat kan wajib selama tidak melanggar aturan, tidak melanggar syariat. Nggih, sekalipun wasiat itu dilaksanakan. Cok lali aku golek mati tulis norepean ya deken dek kafanku sing gawedhe. To jaman sakniki maju rekaman ae wis gawe MP3 sing napa? Baterai ini bisa tahan lama. Mari ngono setel otomatis. Ono fasilitas napa? Balen-baleni napa? Replay tadi pokok talqin limang pertanyaan iku balik maneh jagani. Bae wis MP3 ne muni malaikate gurung teko. Mana nggih. Bahasa-bahasa ngoten. Ini tidak akan bisa tercapai walaupun dilaksanakan. Apa boleh kita maringi nyalap nopo ten kafan pareng, tapi tidak akan bisa digunakan oleh mayit niku wau. Karena pertanyaan kubur niki senes repean, senes apalan, bukan repean. Tapi berhubungan dengan masalah keyakinan. Kalau sebelum mati kita ngerepek saged, Pak. Ngerepek saged. Jangankan sing sifate nopo perkara sunnah atau perkara mubah. Kan mimpin tahlil gak apal, njaluk buku tahlil mboten apa. Ya, baca tahlil ngerepek, ngerepek gak apal lho ndak apa-apa. Sementing senes apal mboten itu mriki bagaimana kemantepan ketika membaca zikir itu. Daripada mungkin gayane apal wis bismillah wis apal padahal dereng apal meksa wonten Yasin tahlil di ngarepe gaya waduh awak diceluk ustad gak apal tahlil 6 menit yang supe kan saged mawon Ustaz niki Ustaz anu wis cekelanku biyen cekel tok ngene nggih are ngono wis lali keliru warek gopo tambah boten karu-karuan akhirnya pembacaan Yasin tahlilnya tidak bisa khidmat, boten tenang, boten antep ngoten malian. Wis padha-padha wis jaga-jaga wis Yasin tahlil mboten masalah, maos repekan. Jangan kan sing model ngoten. Nyun sewu. Tiang salat niku lho repekan lho pareng. Salat lho padahal niki. Genah lho nggih. Jangankan yang sunnah, yang wajib sekalipun. Jenengan gak ada rencang mu'alaf atau gak ada rencang sik tas tobat. Aku wis tobat wis tak salat maneh aku. Nggih. Wangi dikirimi video kali rencang. Nggih, apa? Video wawancara orang-orang yang tobat niku. Nari nem diwawancarai. Mriki wonten tatoe mriki. Tindikane mboten ten mriki tok ten irunge barang ini tindikan. Ya wonten tasik wonten nggih tindikane. Tang leti. Salat itu apa?
ya. Sholat. Sholat itu ibadah. Ya. Bagi saya sholat itu satu perkara yang enak, yang nyaman. Ini kalau yang pun asal hidayah nih lah. Awan sing Islam kecil ini kan seringnya kalah kali sing model-model ngeten iki. Bagi saya sholat itu sesuatu yang menyenangkan, sesuatu yang enak. Mungkin dulu saya sholat karena biar nggak dimarahi sama orang tua. Tapi saya gak enak, nyaman, bisa ngerasakno aku. Kadang kita sering kita sampai sering menunggu kapan ya sholat, kapan ya. Kapan wae sholat nih, kapan wae sholat. Nggih. Hidayah Gusti Allah. Nggih. Niki kita punya kawan mu'alaf, kita punya kawan yang barusan tobat, pingin sholat malih, tapi supe sumahe, yo apa caus. Pingin sholat cuma lali aku, lek gerakane sik eling, wacaane lali, urut-urutane lali samane. Wis pokok mari takbir sampean Fatihah. Yo. Maca surat sak marine Fatihah. Kalau sampean sholat sendiri atau jadi imam di rakaat pertama dan kedua, ya dadi makmum. Fatihah tok ae sing penting. Kecuali sampean gak krungu wacaane imam ya sampean sunnah membaca surat, rukuk baca ini, itidal baca ini. Gak apal, pareng. Ditulisno pareng. Delok opo iki caus? Hurufe kok melungker-melungker ngene. Latin. Sampeyan isone huruf sing apa? Sing lurus-lurus iki, huruf Jepang iki kanji lurus-lurus iki. Saged maca, maca. Ndak apal Fatihah, bisanya baca. Nggih, repean. Allahu Akbar. Apa? Ndak repean. Bismillahirrahmanirrahim. Marine takbir Fatihah. Diwaos bismillahirrahmanirrahim. Pareng. Cuma sing keterangan marine takbir maca niku mboten satu banterno pisan. Marine takbir maca ketok lek ngrepek. Nggih. Pareng. Niki sing wajib niki. Ndak hafal baca. Bahkan diperbolehkan bagi seorang untuk talqin niku talaki. Nggih. Oh gak apal. Zaman maca tak tirokno. Ya wis atau kita wis sampean salat sik wis. Takbir sik, niat takbir Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Niku sing wajib. Nggih. Rukun-rukun salat wajib. Yang sunnah juga seperti itu. Ndak apal aku rukuk macane apa, dituntun pareng, repean pareng. Memungkinkan, boleh dan memungkinkan. Tapi ten kuburan mboten saged. Mbok masuk difasilitasi model yo napa. Nggih, wasiat seperti boleh, Pak. Umpama aku engko kafanku kayak ono sak seumpama. Pareng. Pareng ndak melanggar aturan. Boleh. Nggih. Aku kafane cek rada setil kayak ono resleting napa yo napa. Pareng, ya ora anu pareng. Ojo gawe kafan putih aku gawe kain jin ae. Pareng. Nek ukuran pareng, ngoten tok. Nggih. Kok kayak ono repean sing man rebuka gak iso bahasa Arab kayak ono tulisane bahasa Arab tambah Latin. Kayak ono MP3. Kok mari kon dikubur ngene aja lali ngarepku kayak ono LCD. Yo ono tulisane man rebuka persiapan mateng sedaya wonan. Tapi ketika malaikat datang semua ndak akan fungsi. Ndak akan fungsi. Karena pertanyaan kubur itu berhubungan dengan keyakinan kita selama hidup. Bukan dengan apalan kita. Masih ustad. Masih kiai. Wah, apal pun hadis apal, mau Quran, tafsir semerap, kitabe kuwata teng griya. Tapi ketika hidup keyakinannya tidak keyakinan kepada Allahnya kurang, ya ndak bisa. Karena lafadz Rabbun itu punya makna luas niku wau. Rabbun ketika kita mengatakan Allahu Rabbi, Allah Tuhanku, artinya kita mengakui Allahu Khaliqi, Allah adalah penciptaku. Sing nyiptakno aku koyo ngene iki Gusti Allah. Tidak hanya kepada saya tapi juga kepada seluruh makhluk. Akhirnya semasa hidup kita tidak mudah untuk merendahkan orang lain. Tidak mudah untuk menghina orang lain, apalagi menghina urusan fisik. Urusan fisik. Karena niku nggih damelane Gusti Allah. Nggih. Walaupun mungkin bukan orang lain, ciptaane Gusti Allah. Nggih.
Sampeyan ambune kok ngono sih? Ya maklum mambu keringet iku. Lah yo keringet kok ambune gak enak, ndi keringet ambune gak enak. Lah yo sampean kok nemen ini ku gaweane Gusti Gusti Allah. Nggih. Ya kalau negor mbok sampean adosa apa nggih mboten masalah. Tapi lek terus ngenyek hakikat keringete niku wau. Lah niki sing bermasalah niki. Kali tauhid kita bermasalah. Nggih, wong niku nggih gaweane Gusti Allah kok. Atau napa? Kita merendahkan menghina ciptaan Allah, hewan-hewan, tumbuh-tumbuhan. Bahasa Al-Qur'an Allah nyebutaken Rabbana ma khalaqta hadza batila. Rabbana, wahai Tuhanku, wahai penciptaku. Ma khalaqta, tidak engkau ciptakan hadza ini batila, keliru. Mboten wonten critane Gusti Allah keliru nyiptakno sesuatu niku mboten wonten. Nggih. Kok krimet kok mambu sih, kok gak mambu kasturi ae kok gak anu. Nggih Gusti Allah ngersakaken ngoten. Nggih. Lapose kok tangi turu kono keteke barang iku. Lho Gusti Allah ngersakaken ngoten, ciptaane Gusti Allah. Ya, kita ndak boleh merendahkan, ndak boleh menghina. Ya. Mboten nate kula Gus ngenyek ketek nggih mboten. Cuma kadang-kadang nyun sewu. Bahasa sing simpel dan sudah napa nggih biasa. Kalau nyentuhaken salah satunya masalah makan minum pakai tangan kanan, tangan kiri. Sering kita tangan api niki sepele lho niki. Niki omongane sepele. Tangan api. Nek kula keluarga kula ngoten langsung kula tegor, tangan tengen. Langsung gawe tangan tengen. Nak, maaf pakai tangan kanan, Nak. Tegor, sampean ngomong tangan api maksudnya apa? Ya tangan kanan deh, mindon gaweni. Nggih. Apa gak langsung jujuk tangan kanan? Kok harus bilang tangan api dhisik, baru tangan nanti opo sama dengan tangan kanan, kesuwen kedawan. Nggih. Cara ngarang kitab nu kedawan ngetek-ngeteki tinta sampean. Langsungnya jujuk intine opo? Tangan kanan. Toh kalau kita bilang tangan bagus, tangan kanan, berarti tangan kiri, tangan apa? Tangan elek. Loh, sampean iso ngarani elek iku iso gawe ya sampean. Ojo tangan nutu. Bikin kotoran kuku iku iso ah. Ireng-ireng ngeten kuku saged andamel. Mboten usah tangan nutu. Nggih. Saged. Dan ini bukan tangan jelek. Sampean iso ngarani elek. Sampeyan lek gak kayak tangan kiwa, susah sampean. Duwe tangan kiwa terus ndak fungsi, otote napa lini sakit nggak fungsi. Bingung mlebet mriku bingung jenengan. Ya apa nggih tangan CC niki? Ya. Semua ciptaan Allah niku sae. Niku ketika kita meyakini bahwasanya semua yang ada di dunia ini adalah ciptaannya Allah. Ya. Allahu khaliqi, Allah penciptaku, wa khaliqu kulli syai, dan pencipta seluruh alam niki wau. Rabbun, man rabbuka, Rabbun bermakna khaliq, Rabbun bermakna malik, Rabbun makna pemilik yang merajai. Ya. Kabeh ciptaane Gusti Allah, semua miliknya Allah. Kita mboten gadah napa-napa, sedaya titipan ten donya niki. Lek wancine disuwun kali Gusti Allah, diwangsulaken. Nggih. Biasanya dalam bahasa zikir, bahasa ungkapan kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna, kita semuanya lillah, miliknya Allah. Lamnya itu maknanya milik. Wa inna, dan kita semuanya ilaihi, kepada Allah, rajiuna, bakal kembali. Napa sing dititipaken disuwun paringaken. Nggih. Napa disuwun model apapun, seumahe ditinggal mati keluargane, nangis mboten napa nangis. Bersedih mboten napa. Tetapi dia harus mengikhlaskan. Oh iku Gusti Allah luwih sayang, disuwun kali Gusti Allah paringaken. Nggih. Karena niku lho betul-betul memahami kita semuanya milik Allah. Niki seorang ulama besar ten Hadramut mriko, seorang waliullah,
Syekh Abu Bakar bin Salim. Ya. Ketika dihabari oleh santri ini, Syekh Abu Bakar, ternake jenengan kirangan keking sakit nopo muati kabeh. Enggak ada wedhus niku ewonan, Pak. Dikabari wedhuse keking penyakit mati kabeh. Endel. Iya. Jawabannya innalillah wa inna ilaihi rajiun. Tidak hanya sekedar ucapan, tapi betul-betul pernyataan. Nggih. Jangan mboten susah, mboten nopo, mboten didukani sing ngrumati. Lah lapo? Wong iku titipane Gusti Allah, dijaluk Gusti Allah, ya wis tak balekno. Aja wedhus. Nggih. Aku kon kabari Syekh Bakar, bojone jenengan, keluargane jenengan, anak turune jenengan nembe mati kabeh bareng. Gak obah. Kata beliau, ndak obah, ndak ada yang bergerak bulu di tubuhku. Kaget anu, ndak wis kabeh ngene Gusti Allah ya wis dikrasno. Nggih. Mboten gampang, Pak. Mboten gampang. Nggih. Kene mboten ilang, ketelisut ngoten tok lho, kunci niku wis buwe kok kabeh sak omah saweneni wisan. Kontake ketelisut padahal mboten ical lho. Nah, di tak dek nandi yo kan sing ngeru ya opo pas kate budal ngaji. Nggih, niku kula. Lek padha kontak bingung waduh iso diamuk kabeh sak omah. Dek kene gak ono. Padahal mek ketelisut, dereng sampai ical, dereng sampai pergi. Waduh, tebe, Pak. Kita tasik, kita semuanya masih butuh banyak belajar niku. Saking makna Allahu Robbi, Allah Tuhanku. Saged jawab pertanyaan kubur, man robbuka, sopo Robmu, Allahu Robbi. Kembali kepada keyakinan kita ketika masih hidup. Dengan makna Allahu Khaliqi, Allahu Maliki, Allahu Hafidhi, Allah yang Allahu Hafidhi, ngapunten Allahu Hafidhi, Gusti Allah sing jaga aku. Makna Rabbun, makna Hafid, makna penjaga. Akhirnya dalam menjalani kehidupan ini kita tidak khawatir karena Allah selalu menyertai kita semuanya. Allah selalu mengawasi kita, Allah selalu menyertai kita. Nggih. Mboten wedi kali napa-napa sing diwedeni namung Gusti Allah. Lho mboten pareng tagus wedi nang wong tuwa, pareng. Tapi takutnya kita kepada orang tua karena kita mematuhi perintahnya Allah. Nggih. Bukan yang kebalikannya. Sampai bapake, "Gak usah salat kon kudu man wong tuamu, gak usah salat." Enggak wedi, tetap dilanggar salat mawon. Takutnya kepada Allah lebih diunggulkan. Ya. Ini kok lho sing meriwayatkan hadis Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya. Sayyidina Sa'ad ketika mlebet Islam, beliau adalah seorang sahabat yang sangat bakti kepada ibunya. Kalau ibu tangleti, "Sa'ad, aku krungu-krungu saiki melok Muhammad kon." "Nggih, Bu. Kula mlebet Islam tomat Kanjeng Nabi Muhammad." "Aja melok metu." "Ono sik pancet ngetutno Muhammad, aku gak gelem mangan aku. Baba jane mati baba aku." Niki sayang ten ibuke. Mendel. Mboten langsung medal saking agama mboten. Mboten mendel. Mendel tok, mboten jawab nggih, mboten jawab. Mboten mendel. Ditingali mawon. Sampai lama mboten dahar, sampai lemes ngono. "Saat kon gak saken tanang ibumu." "Nggih saken, monggo dahar, Bu." "Moh, lha awakmu gak gelem metu tok agama Muhammad, aku mau mangan babah mati." Akhirnya Saat memberanikan diri, "Ngapunten nggih, Bu nggih. Ngapunten saestu. Walaupun jenengan mboten purun dahar sampai mati, diuripno maneh mbek Gusti Allah. Gak gelem mangan maneh, mati maneh, diuripno maneh sampai ping 9, kula mboten purun medal saking agamane Nabi Muhammad." Tekadé kuat. Saking mriku hidayah Gusti Allah mandap kepada ibunya, walaupun bukan hidayah masuk Islam tapi hidayah menerima Sayyidina Sa'ad masuk Islam. Ya wis lek ngono Sa'ad cukup mangan wis tak mangan ae aku. Mangan. Niki lho. Tidak bisa melawan takutnya kepada Allah.
Iman, kekuatan iman. Dan dalam sejarah Islam cerita-cerita seperti itu banyak, Pak, dan nyata. Berapa orang ya, Sayyidina Abu Bakar mlebet Islam, sak putra putri ini Sayyidina Abdurrahman, Sayyidah Aisyah, Sayyidah Asma, abai tasik non muslim. Walaupun akhirnya nanti Sayyidina Abu Quhafa masuk Islam. Bahkan ada yang sampai mati niku beda keyakinan. Tidak hanya sekedar beda keyakinan, sampai nyun sewu perang, Pak. Sayyidina Ubaidillah Ibnul Jarrah ya. Sayyidina Ubaidillah Ibnul Jarrah niku ketika perang Badar atau perang Uhud supaya kula niku model perangi, model tarungi niku mboten dep-depan atus niki kelompok pasukan muslim, pasukan kafir dep-depan mboten. Tapi modelnya langsung menembus ke tempat musuh. Gaya tarungi ngoten. Nggih, Sayyidina Ubaidillah Sayyidina Abdullah Ibnu Jarrah. Ya. Masuk nopo nggih? Wis jurus-jurus ngoten niku. Wis pokok jurus langsung nembus. Niki kocar-kacir ten nggih musuh niki. Niki diuber kali musuh-musuh tiyang kafir, mboten wonten sing saged nguber. Dengan kelihan langkah kaki napa juruse napa mboten wonten sing saged ngatasi. Ini terkenal mulai sing enten Mekah. Oh iki lek cara-cara sak Indonesia ngoten silat jurus-jurus iki juarane iki. Nggih. Wonten sahabat niku sing juara tombak wonten piyambak, juara pedang wonten piyambak, juara berkuda wonten, juara gulat wonten. Lek sing jurus-jurus beliau niki. Niki model tarungnya mboten depan langsung crut. Terus niki kita nyerbu niki langsung mlebet pasukan musuh. Wah cara kacir mriki. Diuper mboten saged. Sing saged nguber namung tiyang setunggal. Ya. Bapaknya sendiri. Cari bapaknya, lu sing ngajari jurus iku aku. Ya. Aku ngerti langkah diuber. Hanya berhadapan dengan bapaknya. Kali putra nih, Bah, lek jenengan syahadat. Kula mboten kula terusaken niki. Tapi lek mboten nggih jenengan musuh kula. Nggih ngapunten lek kula wis tarung wis. Perang nih, Pak. Bapaknya tetap bersikukuh. Ya akhirnya perang dan beliau menang. Terus ten perang mateni bapake dhewe. Mboten dosa ta Gus? Mboten lho niki perang Islam kali kafir kok dalam hal niki. Nggih. Niku masyaallah atau seperti itu. Lah kita kembali tentang bahasan ucapan raditu billahi robba. Niku mboten sekedar ucapan. Ya. Kalau kita rinci antara kata per kata, monggo kita sami-sami latihan ngoten. Nggih. Kita memahami Rabbun itu bermakna pencipta, Rabbun bermakna pemilik, Rabbun bermakna penjaga, termasuk Rabbun bermakna zat yang mencukupi, yang memberikan rizki, yang mencukupi. Niku lafat Rabbun. Mboten namung paring rizki tapi juga mencukupi. Kita nih biasanya langgar-langgar qasidan. Ya napa? Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi. Ya napa? Kenapa lagi? Wajadanal kafi likullin kafi kafanal kafi. Wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi, Allah al-kafi adalah zat yang mencukupi. Rabbuna ya pangeranku iku kafi sing nyukupi. Qasadnal kafi kita menyengaja menuju kepada al-kafi, wajadnal kafi maka akan kita temukan al-kafi. Sing dipadosi al-kafi ya bakal menemukan zat sing mau nyukupi al-kafi. Qasadnal kafi, wajadnal kafi. Likulin kafi terhadap segala sesuatu kafi. Gusti Allah bakal paringi cukup. Likulin kafi, kafanal kafi.
kafana, memberikan cukupan kepada kita sapa al-kafi, zat sing maha nyukupi. Wa nikmal kafi, dan sebaik-baik yang memberikan kecukupan, alhamdulillah. Sing paringi cukup Gusti Allah, bukan titipannya Allah, makhluknya Allah berupa harta benda, berupa nopo. Ini kita kerucutkan, katakan kepada harta benda, ya uang nominal tertentu, bukan itu yang mencukupi, tapi yang memberikan cukup, bukan nominalnya, bukan barang sing dititipno, tapi sing nitipno, sing nyukupi. Wangsul saking nyambut damel, payu piro cak, badi piro, untung piro, untung 100, ya gak cukup cak lek 100, wanake wake ane, lho, lek Gusti Allah ngrasakaken cukup, nggih cukup 100. Wonten tiyang wangsul, entuk piro cak, entuk badi piro, dodol HP ku, entuk badi 20 juta, HP apa yo, badine 20 juta. 20 juta, guys, dino cukup Pak. Oh cukup, 20 juta cukup. Dereng karuan. Lek Gusti Allah ngrasakaken mboten cukup. Mulai goncengan ambek bojone, cukup Pak, cukup lek 20 juta. Wet bruk to brukan. Dandakno sepeda sing ditubruk, sik perobat, sik pijet, sik anu. Lho enteke 30 juta, sik utang mana 10 juta. Mboten cukup, 20 juta. Gusti Allah mboten ngrasakaken cukup. Jadi bukan nominalnya. Ya, kita sampaikan tenan lare pondok. Kalau ini kan disambangi wong tuane, pone zaman koyo ngene. Pandemi gurung mari. Terus ya banyak apa? Jenengan sing ngraosaken, jenengan sing ten mergi lah jenengan, kula ten kamar tok turu. Banyak orang tua dalam pekerjaannya tidak cukup sebenarnya. Tapi karena tanggung jawab nang pean li. Seminggu sekali ngirimi, kadang tako, ya apa wis mangan mangan, ndek ono warung ndek ngarep tuku. Kecapean mangan, nakokno mangan. Padahal bapak pean lho guru mangan asline iku. Engke pean dhuwit cukup mungkin tak tambahi iki. Pean gak ro, ndek dompete kosong wis gak ono maneh, kene pean kabeh asline iku. Ya. Pean kalau sudah jadi orang tua, jadi bapak akan merasakan seperti itu. Kalau jadi ibu sukanya nopo? Lebih perhatian kepada anaknya. Baba wis masuk aku gurung mangan, sepenting anakku wis mangan. Baba wis masuk. Walaupun ngapunten bahasane iku kula niki dereng ngageng-ageng cara kebutuhan, dereng mboten kados kebutuhan putra-putrane jenengan. Cuma nggih sami-sami kula kalih panjenengan pun sami-sami dados wong tuwa. Sami-sami dados bapak. Ngraosaken, kula niku singen niku seneng lek urusan coklat niku seneng, Pak. Nawemen pun senenge coklat, urusan coklat niku seneng. Sampai kajenge tilem niku sik ngesaki gembol coklat, sik ngemut coklat ngoten niku. Nek paringi coklat seneng. Cuma sakniki paringi coklat, kali rakyat kula, Mas, dangu jenengan mboten maem coklat niku kula tumbasaken. Kula cuwil sekedhik tok. Ya, syarat ngoten tok. Lho Mas mboten dimaem-maem sih. Kayak no arek-arek. Mboten kepingin ya, San. Kayak no arek. Ngen kok seneng anu. Ndak, guys. Soalnya masuk aku seneng arek-arek, anakku ya ono sing seneng coklat kayak no arek-arek. Mboten purun, sendak minat. Nggih. Kalau ngasaken, oh ngono dadakno tadi bapak iku. Nggih. Kita sampaikan pean li sambangi wong tuane, berapapun yang diberikan oleh orang tua pean. Cukup kali, jawaban cukup. Sak menit tok cukup Pak, sak wulan cukup. Sing maringi cukup Gusti Allah. Latihan, pengen ngelatih ngono. Bisa jadi dengan jawaban seperti itu, akhirnya orang tua juga tidak mboten gasak mriko wis pokok aku kon nyambut gawe entuke sak pira apa jare Gusti Allah. Niku maksudnya kafi, Rabbun mana kafi. Lah itu kalau kita yakini dalam kehidupan kita semuanya, ya bahasan kalau wingi nggih alhamdulillah rada kebuka nonton angsal tambahan ilmu. Nggih, ngaos ten langgare Mas Yuri ini, Mas Joko. Nggih, bahasan tawakal. Maos kula terangaken singen nggih paham kula ngoten. Ya alhamdulillah kula ngi angsal pemahaman lagi.
Ya, oh, dadakno ngono wong tawakal iku. Nggih. Tawakal itu maknanya as-siqah billah wal i'timadu alaihi fi kulli umurin. Percaya kepada Allah wal i'timad dan menyandarkan diri ilaihi terhadap Allah fi kulli umurin terhadap segala urusan. Ya, segala urusan. Dan itu termasuk bentuk, termasuk tanda seseorang itu sudah bertawakal adalah ketika ada musukunil qalbi, ngoten kitab kula iki. Gak tenang ketika duwe, gak gopoh ketika gak duwe. Ya napa niku? Ya napa niku Pak? Mahamine ya napa niku? Gak merasa tenang ketika ada dan tidak napa? Mboten bingung, mboten bergejolak hatinya, pikirannya ketika tidak ada. Umumnya tiang ya napa? Lek ono tenang. Kita wangsul, mantun iki wangsul, buka magicom, segoe sik akeh, bukaan ujangane sik akeh, lawuhe sik akeh, beras sik akeh, dhuwit sik akeh, benjing saged damel blonjo malih. Tenang wonten. Tapi tawakal tidak seperti itu. Ya. Malah lek sik wonten mboten tenang. Napa? Soale benjing ditakokno kabeh iki. Iki beras karung sego sak napa magicom nih. Benjing ditang letaken termasuk bagian rezeki kan iki. Nggih. Kanggo apa gak nih? Ada hisapnya semua. Makanya bingung, sik ono bingung. Ya apa iki carane iso manfaat iki? Ya, dipangan. Aku wis wareg. Sik wake. Ya apa? Lah men gak duwe tangga ta. Kekno tanggane lak mari ya. Ya. Lek balik-balik kei tangga, lek pancen padha-padha koyo ngono, lah sampean masake aja akeh-akeh sak cukupe ae. Niku mesti ngoten. Ada musukun, tidak tenang ketika ada, tetapi juga tidak napa? Bingung ketika tidak ada. Kaono buka lu entek rek. Jangane lu entek ya wis tak sabar ae wis. Alhamdulillah timbange ono engko dihisap, gak ono. Apa sing dihisap kok gak ono? Nggih. Mboten gampang, Pak. Nggih, sedaya butuh latihan. Nggih. Walaupun niku sae bahasan kita di beberapa waktu yang lalu, monggo kita sami-sami naikkan level. Ngoten intine ngoten, naikkan level. Lagi termasuk wonten niki ngapunten nggih kula nyampaikan ngeten kelas-kelas ngeten niki dalam rangka napa? Kersane kita niki nggak ada pikiran, aku ya pingin munggah level. Tapi munggah level itu ada caranya. Ada langkah yang perlu kita ambil. Mboten syukur-syukur munggah. Nggih. Wonten kumpulan waline Gusti Allah sowan ten salah seorang wali min auliyaillah di kota Himso. Ya. Matur, ya apa kabare wali-wali ning nggone sampean? Wali dalam artian orang-orang yang dekat kepada Allah ning nggone sampean ya apa? Dalam menjalani hidup ini. Ketika kami mendapatkan nikmat, syakarna, kita syukur. Ketika mendapatkan bala, cobaan, ujian, sobarna, kita sabar. Bener bunan, sesuai kali hadis Kanjeng Nabi. Kata Rasulullah, ajaba li amril mukmin, hebat wong mukmin niku. Lek entuk nikmat syukur, kalau bangsal ujian sabar. Dan kata Rasulullah, dan keduanya baik untuk orang mukmin. Sabar syukur niku sae. Dan porsinya sudah pas. Tetapi ternyata ada level yang lebih daripada itu. Kate sing sanjange yaine sing Himso saking kota Himso tadi. Lah lek awakmu sik iso kaya ngono kelasmu, apa bedane mbek asu nek nggonku kene? Ya. Apa bedane? Asu nek nggonku kene melet-melet njaluk mangan, lek gak dikeki mangan, meneng. Ana wong liwat, ana wong mangan, didepi mbek melet-melet, gak dikeki, meneng, gak kira dicokot, sabar deh. Tapi lek terus dikeki,
seweneng dijogo. Sampai sing ngekeki mau dijogo, ono nyedek-nyedek dijenggongi, dicokot. Nggih, belani sing ngekeki mau. Syukur berarti. Lek sampean sik kelas sik koyo ngono, apa bedane mbek asu nek kene? Lah terus dos pundi yai? Pingin munggah level. Nggih yai. Nek kene ketika kami mendapatkan musibah syakarna. Lah untuk cobaan musibah syukur tambahan. Lah untuk nikmat asarna, kita isar, kita berkorban, kita bagikan dengan yang lain. Gak cukup syukur pangan dhewe ndak. Nek kene untuk nikmat bagi-bagi sebarno wong liya. Tapi lek untuk cobaan disimpen dhewe dan kita malah bersyukur. Nggih. Sampun diwolak-walik lho nggih. Diwolak-walik. Nggih. Nggih kula tak niru Gus ngoten niki Gus. Kalau lek entuk cobaan balak asarna tak sebarno wong liya. Sewambat nang dindi terus susah aku susah. Ternak pun dangu, ternak ancine panen. Iki ada niku ya latihan, sedaya intine latihan. Monggo lah, nggih kali wiritan meneng-meneng kali wiritan saking niku radi tu billahi robba. Ridho kula Gusti, jenengan dados pencipta, pemilik, pemelihara, penjaga, memberikan rezeki, pengatur hidup. Kula ridho Gusti. Wabil islami dina, din sebagai aturan. Ya, aturan dan peraturan wabi Muhammadin Rasulullah. Niki jawaban apa? Adzan yang di syahadat yang pertama asyhadu alla ilaha illallah. Jawab ngoten tok. Katanya Rasulullah, "Ghufirat lahu dunubuh", nggih ngapura dosane. Ya. Mboten jawaban lengkap lho nggih. Atau doa setelah adzan nggih sami termasuk tiyang sing di ngapura dosane. Jadi bahasan saking kitab kita niki yang ketiga termasuk upaya kita untuk mendapatkan ampunan Allah dengan mendengar, memperhatikan adzan sekaligus menjawabnya sesuai dengan yang diajari kalian Rasulullah. Dan ngelek sing sunah-sunai adzan kuwata Pak, ngenten comboran tenanipun nate kita bahas masalah niku mulai awal Allahu Akbar kita jawab Allahu Akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah atau tambahin niku wa ana asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wa ana asyhadu masya kula nggih Gusti kula bersaksi tiada Tuhan selain Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh kenging boten nggih kenging matur niki tambahi raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulah. Nggih wonten malih ten bahasan niki sama guru-guru kita setelah membaca raditu billahi robba terus ditiupkan. Disebulno ten tangane terus diusapkan ke wajah dan seluruh badan yang sekiranya terjangkau. Ada keterangan dalam kitab mboten diusap niku pun di ngapura dosane. Niku namung napa lek ngarani tafaulan. Tafaulan niku napa nggih? Meniru mengikuti apa yang dilakukan oleh guru-guru kita. Ya, tafaulan. Dengan harapan wonten keterangan dalam kitab Allah akan mengampuni dosanya termasuk ketika diusapno niku wau dosa sebanyak bulu-bulu yang ada di tubuhnya. Dengan usap saawak sing terjangkau niku dosa sebanyak bulu-bulu di ngapura kalian Gusti Allah mboten saawak kan ngitung alis sampean niki wonten pinten wulu ini mboten saged ngitung si alis tok alis tunggal lho nggih sing brewoken ngoten niku ngoten nggih yang ketiga bahasannya adalah menjawab adzan niku. Tak sing setunggale napa? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niku biasane terus wonten sunnah nambahi marhaban bi habibi wa qurratu aini Muhammad bin Abdillah. Ya, marhaban selamat datang bi habibi terhadap cintaku, terhadap pelipur hatiku Sayyidina Muhammad putra Abdullah. Terus biasanya guru-guru kita napa jempole diambung
terus ditenaken. Diusahaken ten napa? Nggih merem ngeten terus kados tiyang celaan ngoten. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah marhaban bi habibi wa qurratu aini Muhammad bin Abdullah. Diambung kan ningali Habib Bakir, Habib Jamal kadang-kadang lah apa sih kok ngono bener gini ku wonten anu nggih. Antara lain ngoten. Terus hayya ala sholah dijawab hauqala la haula wala quwata illa billahil aliyil azim atau menggabungkan keduanya. Atau hayya ala sholah nggih dijawab hayya ala sholah la haula wala quwata illa billah. Hayya ala sholah la haula wala quwata illa billah. Ya. Allahu akbar pengucapan ini biasa. Niku bagi sing menjawab. Bagi sing muadzin, bagi yang adzan untuk bacaan adzan itu sepotong-sepotong, untuk qomat langsungan. Ngoten sunahe ngoten. Ya Allahu akbar sampean. Allahu akbar sampean. Sing sae yo napa Allahu akbaru lek cara harokate Allahu akbaru napa ru mboten malahan. Lek untuk adzan yang sunnah roknya disukun atau rok pertama di fathah, rok sing kedua disukun untuk adzan. Allahu akbar disambung ngoten. Atau kalau dipisah dengan satu tarikan nafas disukun dua-duanya boleh. Allahu akbar ngoten. Malah ngoten sing sunahe ngoten. Mboten sesuai kali harokat asli nahwu sorope. Nek nahwu sorope didomas daya niku. Tapi lek didomas daya malah keliru malahan. Cara aturan adzan malah keliru. Wonten-wonten carane. Dan untuk muadzin pada bacaan syahadat niku sunnahnya ada sunnah tarjik. Tarjik niku membaca, mengucapkan secara sirri terlebih dahulu untuk kemudian mengeraskan suara. Jangan sing muadzin. Atau sak dereng matur Allahu akbar terus cara mike mboten didohno asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla terus syahadate malih ping sekawan. Nggih, sunahe ngoten sunahe. Nggih. Napa maksude niku? Terus yang pelan itu kita menyatakan untuk diri kita sendiri, yang keras sing ten mik niku iklan, maksudnya iklan itu mengajak yang lain. Nggih, rahasiane ten mriku. Pun niku urusan adzan termasuk menjawab kalimah-kalimah adzan dan doa setelahnya. Sehubungan dengan masalah doa dikatakan donga mboten napa sak mantune adzan nggih. Karena diterangkan satu hadisnya Rasulullah Muhammad SAW menyampaikan doa setelah adzan itu tidak ditolak, termasuk waktu mustajab ketika kita minta setelah adzan nggih. Biasane tentare mriko iku mantun adzan nggih maos nggih sing Allahumma rabbah hati da'wati tamah wa sholatul qa'imah hati sayyidina Muhammad dan wasilata wal fadilah wa syarafa wa darajatul aliyah rafi'ah wa ba'atsu maqama mahmud dan illati ba'atahu ya rahman rahimin. Terus ditambahi rabbi filli wa liwalidayya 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 5 kali warhamhuma kama rabbayani shaghira sekali. Tambah Allah Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wa dunya wal akhirah. Diakhiri wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahirabbil alamin. Atau doa-doa yang lain. Intinya itu termasuk waktu mustajab. Mane tiang-tiang sepuh kita singen lek wonten tiang adzan, meneng-meneng rungokno. Niku ngajari ya sini, Pak. Ya, ngajari jawab dan kemudian berdoa meminta setelahnya. Ilmu nih tiang sepuh paham, tiang sepuh ngeten paham ten bab niki. Makane nggih monggo kita niki sing sekiranya masih baik dari ajaran orang-orang tua kita dulu ya kita tahankan, kita lestarikan. Sing kirang pas nggih dibeneraken kados conto niku wau mangan takek tangan bagus, wis mboten enten kabeh bagus, masuk kiwa nggih bagus. Lah padha-padha ngono tangan kanan langsung mawon pun. Nah, atau bahasa-bahasa sing intine pokoke sing mboten pas lah, mboten pas. Pun kadung salah kaprah tapi mboten kok mboten
napa mboten nemen-nemen atau itu mungkin harapan, nggih mboten masalah lek harapan. Tapi lek kula nate negara ngoten wonten rencang ngono. Wonten rencang ngapunten. Napa? Mboten saged Ustaz yai wonten wonten napa? Wonten rencang ngajak sowan ten yai terus ngaturi yai niki ngisi ngoten. Nah yai mboten saged. Sampai akan yai ndak iso dadakno. Berhalangan. Sopo badale? Lho sopo badale? Sopo sing luwih apik teko yai? Lho, gak aku takok badale lho lah iya. Niki sami-sami lare pondok. Kula jawab ngoten. Nggih. Badal iku berarti luwih apik teko sing genteni. Yai gak iso terus kamu takok sopo badale berarti kene kudu golek sing luwih apik. Ya. Lho Bu anu bae sapa ustad-ustad ndek pondok. Lho kamu ngarani ustad ndek pondok berarti luwih apik teko yai ngono, badal. Pengertian badal itu pengganti yang lebih baik. Ya. Lho sing ngenteni ustate, ngenteni putrane, ngenteni duduk badal, naib asline bener. Sing bener iku naib niabah, pengganti. Tapi wis kadung yo iku saking kali rencang napa berbicara masalah sesuatu istilah yang ilmiah. Karena wis gak apa-apa wis kadung salah kaprah di masyarakat ya mungkin iku harapan. Kalau yang mengganti nanti bisa lebih baik. Ya wis gak apa-apa lek sing iku. Tapi sing liyane yang sekiranya salah kaprah jangan. Contoh nopo? Arek sik tas iso ngomong, hati-hati. Asnyong hati-hati dewe bayi. Nggih. Mungkin sik tas mulai iso ngomong. Pinter ngoceh rek. Kula dulur kula tegur ngoten. Ndak. Gak ngoceh ngaji. Ceramah iki wiritan. Padakno manuk ae anakku ngoceh. Nggih, gak gelem anakku yo anakku. Salah ngoceh nggih ngoten tok suarane. Cut ngeten tok. Nggih, nggih. Nggih ono apa labet ngocehe ngono. Gak iso kan ngoceh kaya kakak tua ngoten saged. Jenis lain ndak sing niku tok suarane ngoten. Nah, hati-hati dadi donga bahaya kok anakku gak iso berkembang kalau gara-gara dongane wong tuwek-tuwek iku apa ngoceh kayak cilik di dongakno ngoceh iku mau. Kula mboten purun kula. Wonten sederek kula sinten mawon keluarga sinten dulur. Lho iso ngoceh yo ngawut ae wiritan niku. Ngaji iku deres. Lek bengok-bengok wah wis pinter ngoceh mboten ngoceh niku adzan niku. Nah ini harapan kita dari orang tua. Sing salah kaprah saged dirubah. Ya. No. Ya kan mboten umum kuwi. Mboten umum bener nomo. Nggih. Kalau sing batal niku mboten masalah. Pun niku wau apa sekiranya baik dan itu ajaran guru-guru kita. Kita melakukan niki kalau nyampaikan ngeten, kita sedang menerapkan ajaran guru-guru kita. Ayai ten Jamiyah Nahdlatul Ulama juga ajaran kan ngoten nggih napa al-muhafadzatu ya Mas al-muhafadzatu alal qadimi sholeh wal akhdu alal jadidil aslah, melestarikan perkara lama yang baik dan mengambil perkara baru yang lebih baik. Itu ajaran NU ngoten. Lek pancen mboten sae dirubah sae kan mboten masalah. Yang lebih baik. Ngoten pun niku sebagai upaya napa memanfaatkan waktu, memanfaatkan umur nggih meneng-meneng kali ngoten. Niku wau pun kali wiritan kalem-kalem Allahu napa? Allahu Rabbi raditu billahi robba wa bil Islam dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Damel wiritan kali angen-angen kula ridho Gusti jenengan pangeran kula ridho kula. Jenengan sing ngatur jenengan kula ridho kula. Dan nanti ten bahasan tasawuf nyun sewu ridho niki termasuk menempati posisi yang tinggi. Sama tunu sabar, syukur, tobat, ikhlas, tawakal. Mboten ridho, mboten gampang. Paling termasuk ukurannya paling wangel ridho niki. Lah kita latihan, dereng saged ridho secara pikiran hati, kita latihan ridho dengan lesan kita meneng-meneng ridho raditu billahi robba wa bil Islam. Kata Pak, mangke kita pasrahkan dumateng Gusti Allah, mangke Gusti Allah sing ngatur. Nggih, ngatur kehidupan kita, ngatur pikiran hati kita, menjaga iman Islam kita.
Nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman husnul iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah al-Fatihah. Mekaten ingkang saged kula sampaikan kirang langkungipun nyuwun ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.